Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R pemirsa. Kining gawe-gawe iki pemirsa. Nih, bisa masak sebelah adik gue tuh. Masak apa nih? Masak sambel sing awet sama setahun. Sampai setahun tenan lo gak? Ya intinya awet lah. Arep digusang bojone iki pemirsa. Sambel apa nih iki? Senengane bojone iki Tempe. kering. Gak kering? Gak. Iya, tempe kering. Tempe kering pemirsa arep digusang bojone iki. Ini tempenya dulu. Lu pemirsa. Lo bobot nih ya. Teh lembut nih, gak sing ndek gede nih kenapa gak dikira ndek gede? Ini terakhir crispy kok. Oh, crispy pemirsa. Ben awet sirine pemirsa. Ki mau tempe piro ning mbok remuki? 6. Tempe 6 pemirsa ini. Iki pemirsa Bu. Gorengin tempe 6. Mau berarti mbok rajangi cilik-cilik ngono nih. Iya dong. Iki enak adune pemirsa. Nganggo tepung piring to nih? Tepung beras, Tepung beras. Iki opo iki? lombok goreng, Lombok goreng. jambang bawang. Iki enak bawang goreng. Iku godhong opo iki? Godhong apa nih? Godhong jeruk pemirsa. Sak windik nih, jane sing akeh godhong jeruk ben wangi. Iya, enaknya pasar boleh orang. Yang ini kene sing dulu ya? Enak iki to. Bukaji. Bukaji sum. Jengkot tak selukno. Baru enak goreng. Iki perkiraan kanggo pirang dina sambel iki. Murah kok. Iki sak apa nih bojone medal iki? Koko. Balik pemirsa iki wayahe. Ijeri. Lagi iki apa wis tau gawe ning? Lagi iki. Lagi iki pemirsa iki uji coba. Crispy. Tempe crispy. Imbaras di mau ngicipi pemirsa di review Baras saya ini ngarep tapi adik wedok ning anu pemirsa senengane pol lek karo tempe. Sama aku. Wes seneng aku karo tempe. Sambel tempe. Isu-isu senengane sambel tempe. Nak Mbak Rika kecap. Sementing kecap. Tempe simple. Simple. Apa? Langsung pakai kono to nih, makane langsung teh. Tak kira nek wis mateng. Ben sedep ambune. Godhong jeruk rana kok. Ambune anu pemirsa.
Ngai. Kan kene ngarep ya nek anu pemisahnya nek wong delok Dik Ria ijekan. Bu, wis salaman pura ini? Wis to. Oh. Mesti jaga ngemake karo anu pemirsa. Karo Dik Rika. Yus pemirsa aku nek wis mateng tak review nih. Iki ben digoreng sik karo. Oh yo carane gawe emang piye nih? Tempe ini dirajang-rajang. Iya, terus kembang lombok dirajang. Engko didadekno siji ngono. Ya, Dapure abekan yo lor nek cek kotor nek gunting bareng ngene gurine. berantakan. Wong desa yo ngene iki pemirsa dapur doprok berarti dapur doprok ya ning. Wis menisa kok nek wis mateng tak reviewne rasane kaya apa iki gawenane adik wedok Cahyane Ramadhani. Ya lahirnya di Bian Ramadan pemirsa. Lahirnya di Bian kuwi aku pas mulai ke Jogja karo Pak E. Aku lagi teko tengah-tengah perjalanan kono. Lah adik wedok iki lahir pemirsa. Dadi mak iki lahirnya ra ditunggoni Pak E di Bian. Aku pas ke Purworejo. Kayak arep anu ning aku. Anu to, kok makame nange to. Arep bodo kan ning gone makam lah. Lah ber kok makame mulai dadak ning lahir. Di Bian 2000 pira nih? 2003 pemirsa iki ning. Berarti 2003 nek saiki 21 tahun. Lulusan SMK Ngasem bekasku sekolah di Bian pemirsa ini. Iya Zah, iya toh. Wong aku sing kumpulan di Bian sering aku tapi aku zamane Malaysia Bian iki adikku sekolah SMK. Tapi pas bejak kumpulan ki pas apa nih? Aku pas cuti apa ya? Kon jupuk anu pemirsa apa nek arane rapot. Njupuk rapot iki pernah tak jupukno ndek Bian. Jurusan apa nih? Tata busana pemirsa. Jahit. Adik wedok pinter jahit pemirsa asline. Tetapi kan IP 6 tukang jahit Yohan. Sing anu pemirsa. Mbak Ane bojone ning iki ya tukang jahit. Dadi neneng kadang lek jahitno yo. Icek ning kene icek. Rapi ning kapas soalnya. Nggih klambi yo wis iso ning Pali gak tau nyekel. Lanjut di Fitri sing bagian nyicipi. Jenenge apa? Jenenge Ning. Apa naran? Kering. Kok kering? Apa? Tempe crispy ala Cahyane Ramadhani. Oh, ini sosisnya piring, guys. Sosisnya parah. Di Sipau iki tugas puro gitu. Kok Sipau Fitri. Tugas apa? Ya terus Fitri
Fitri ki nganu pemirsa. Anak Mas no tukang gawe novel, cerita novel lho. Kau sih ben padha ndelok iku. Aku iso ndelok ora sih? Cara novel cerita anem iki. Yo reto. Ndelok iki bayar Fit. Iya ta. Tukang gawe novel lho misal dan dijual iki novele. Alhamdulillah menghasilkan cuan. Yo Fit. Iya. Alhamdulillah lo lebih syukuri. Nang omah terus gawe iseng-iseng gawe novel. Wis ayu pira Fit novele? Ayo pira ya. Aduh susah nak jelas. Karo kok ben didelok kok karo pemirsane 2R. Nek sing Sipa iki anu pemirsa, anake Suparno wonge pendiam. Pendiam apa? Iya. Nek sing anu kan sing mondok iki pemirsa sing suke omong. Fitri ora tak ketokno. Ngapain harus kita no? Iki lho tak ketokno iki lho nek Pak Suparno. Iki koncone ning pemirsa iki sak kelas, sak barengan. Lek SD? Iya, kita. SD tok. Ber SD terus ning jelas sih. Epit. Ya sampai gajam cuman beda kelas. SMK, SMA ya awakmu yo sip. Epit. Apa aja. Itu kan gorenge nyuwun terus. Terus silo. So. Engko nek wis anu, nek wis mateng ya di review wong loro Fit. Iya, sedikit. Bagian nyicipi. Lah sing apa ngene ya sapa ki mau hindari ora usah kok. Apa? Asal lo. Es toh. Bakule cek sibuk goreng lho. Penggorengan. Oh, kacang piring ini. Iya. Iya, ngono lho pemirsa iki ben diterok pemirsane kok. Iya. Ya Allah nyarap. Kayak didol ya pemirsa gitu loh. Saya tuh orang didol loh. Lo pemirsa, dia sini kok ini. Ini kayak ini. Dong di review. Bukain rumah guys. Nah review toh, wes aku sing gawe piye rasane? Piye rasane? Enak gurih. Ini gula aman. Iya toh. Bisa tak kayak cuman. Ini apa tenang nih? Asin, pedes, gurih, kriuk. Wes ngecok kayak ini. Iki kanggo dino, 2 dino, 3 dino, 4 dino, kanggo 5 dino iki. Lagi kono lah toples kayak nang sono. Mae wis ben di review mae sik ning rasane piye? Makan sing review. Wes kesinu priuk itu. Yo enak pemirsa ternyata. Priuk. Terus kayak ngono betul ae. Nah, ngenges anu. Enak kriuk. Priuk wes. Yuk guys. Di 12 Jadi sak mene. 5.000, 10.000 satu. Piro nang sitok?